kula. Aku tekan Gondowo mumet aku. Mboten nyuwun sewu, agembane niki blangkon niku janjane niku lobok napa pripun? Lobok cetha mau rata ganjeli melan sirahku entek Kok mereng-mereng. Miring-miring karena wong ya miring iku iki. Tanpa miring ra iso anak-anak kok ya. Oh, ngumrasin jenengan nek mereng to? Miring. Ah nggih. Yo. Aku yo sing maraya kono kok mang aku ya ngopo. Ya melu bluk ngono kok ya. Saya mundak Sri wangsul ngaler. Wah, urung rampung wis diulihke kagol. Ayo nek kagok rasa dijapi. Mboten sah kagol niki jenenge ndum-nduman rata. Nggih. Ya kripik gedang, kripik telo, sipik Umpamine gedang, nyelawe ya watara. nyelawe kabeh. 50 ya 50 kabeh. Ampun didep dhewe masa didep dhewe. Ah ya ben kuasaku kok ngeyel. Ane saka mburi kelir copot kok. Alah copot kok untu. Bluk. Yo. Jane suarane apik ming kurang jamu anggere gelem jamu buntut cecake mesti suarane apik. Buntut cecak campuri keringet bulus. Lah arak ngono. Mangga mangga, mangga mangga, mangga mangga, mangga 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 mangga. Apik cengkoke magep-magep. Yo. Gusti Bendara. Gusti Bendara. Ngentos. Iya yuk. Ngene. Wengi-wengi trek-trek teng trek-trek teng trek-trek teng kutut manggung njaluk wedang kopi nak nut nak ning nak nut nak ning nak nut nak ning nak nut nak nong nut nak nut nak nut nut nong. Ya. Aku arep melut. Wangi-wangi jalan pepak tetep manggung tetep tren tetep tren tetep tren tetep tren Kok apik men iki? tetep trene Apik, ajan apik. Trek-trek petenteng, trek-trek petenteng. ah mengke kula nek ra manut Nggih. karo sing ngarep ra apik niki Nggih. oper to Oper, oper. Anjing. Waton ora oper dosis. Nah. Yo. Ombe.
Suarane saya suwe saya apik buniken. Omben ata omben Wais. omben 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 nana manuke Pak Walo Iya. ata omben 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 ana La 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 la. banyune tawa sripet sripit lembehane Anjing oper niki monggo Mbak Pariem. Yo yem. Yo. Yo. Pariem. Yo. Nek nggonku pariem ki ya undangan ming pariyuk. Pariyuk. Nek sayem sayuk, tukiyem tukiyuk. Ning nek tuyem ki gek ora cok melu. Ya engko tak lokne. Nek kowe ora tegel kok tak ben melu aku. Ngono. Sing tuyem mau. Heeh. Pakan Pakane apa iki, Jan? kan pakan Kutut nek pakani walang ora gelem. pakan ana Wah, manuk ki anggere dipakani apik kok. Rumangsaku nyelot penak. napa penak napa Mbuh penak mbuh ora tau jijal. tenane Ora. Alah lombok bosok. kan pakan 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 kan pakan hatta pakan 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 ono manuke sapa atak akan pakan pakan nono rase jampo ya bapak seripit lembe Bola bali mandek meneh. Oe oe. Coba kowe yo. Kowe arep ngrungokke suaraku ta? Wah, beres. Tresing karasa trese karsa ya biapa. bapak edol Oh oh Tenan
Apa iki? Karep-karep ngrebab sisan ngawur ora. Kagem wonten ngarsa dalem Gusti Bendara menika Kutut Mangkung sampun dalem aturaken wonten kirangipun nyuwun lumunturing samudra paksami. Ngono ya, Nduk? Iya. Jian matur nuwun. Ya, monggo nggih, matur sewu sembah nuwun. Wah, piyayi kok kaya ngono. Kersa paring berkah tur ya. Ya kapan-kapan mengko awake dhewe pas nglimbuk karo nyangik meneh syukur gek rawuh meneh gek paringi meneh ya awake dhewe. Nek ngono ki jenenge ndremis. Ayo. Kuwi tembung sing lumrah wong seni iki nek ora ngono ki ora luwes. Iki apike. Ayo digomyake sepisan kas. Oh iya. Gomyake. Ana sak lagu sambel kemangi, Nduk. Sak garap sambel kemangi, ayo. Yo, Mbak. Nyambel, Mbak. Mbak Delia nyambel. Monggo. Sambel kemangi. Mboten nate nyambel iku lho, Pak. Ngandel. Men iki Ning rak ya cuk. Mbak Sindene mawon. Oh iya, ning rak wis iso ngulek to. Eh, Nah iya arep ora iso nyambel wis iso ngulek Mas.
trimo watone pokok seger waras kayaku kono kanggo pragati sawah tuku bibit lan rapoke angan saben dinane sego sambel kemaki enak apa wong urip ana ngalam doya yen wegah rekoso urip ra bisa mulya tungangane rama lan ibune sregep nyambut gawe aja lali Gusti. Nduk, ana apa Yung? Kelingan marang tanggung jawab. Iki lakone Paku dikersakake karo para pinispuh. Monggo iki Rama Lurah saka kepek barang rawuh mergo arep mespadake karo cerita lan isining lakon. Oh iya. Arep cegah wungon nganti tekan kira-kira syukur nganti rampung. Apa mau orane sing Baku pokoke cegah wungon. Iya. Ayo. Sumusul marang ingkang sinuwun bakal munggah sanggar pamujan mengkari manut. Gandane kang sekar kadung lawan kembang-kembang menor kang esmarum pinur lenoyoto nyoten kakati kusuma kang mimba Bathara Wara kuku sing dupa kang kumelun kelukun awur mega ing kono tan samara pamoring sukma sinukmaya binayu ing asepi sinimpen telek ing kalbu pambukaning parana taten lamun liya playape ngaluyo pindha pesating supena sumusuping rasa jati wus purna disuka langit suka para abdi lan para bedaya kang gumer-gumer ngebeki wonten sak caketing Datulaya ngantos meh dumugi wonten ing sak caketing sanggar pamujan kocap kacarita rikala semana wong agung Ngastina Prabu Duryudana arsa minggah sanggar pamujan ya sanggar planggatan sedyaning kayun arsa ngrambut jantur besem dupana ratus nalika semana wujuding dupana ratus kang pinaringan kayu garu rasa mala miwah cecawuhan kawistara sedagep sluku tunggal nutupi baban gawa sanga sekawan kang biningkas sajuga kang sinidikara dupinut laksitaning brata sang brata nawung tegraning sang Hyang Wisesa ndawahaken wujuding dupana ratus udakara sak mestakaning dipangga apa tegese mestaka araning sirah dipangga iku gajah udakara sak sirahing gajah parandene taksih galinding utuh kinarya pratandha datan kasembadan jangkane Prabu Duryudana jroning warda dat ngundha mono marang dewaning Antaka katerka nawung bendune Sri Buminata nalika semana sigra angambali ingkang kaping kalih denya muja semedi parandene cabar tanantuk wangsit jroning muja semedi malah mangerti paracekaning punang tejo kang mawarna-warna kang aran Tejo Gunita Tejo Guniti Tejo Sobrah Tejo Tunggeng Maya kelawan Tejo Darpasura Gunita tejane satriya bagus Guniti tejane wong kang ayu Sobrah tejaning ratu Tunggeng Maya tejaning pandhita Darpasura tejaning ngamprang gedhe
Tejo kang mawan-wano saged kagrayang ilang bablas tanpa wusana kang gedhe selawan-lawan. Kang aran Tejo Darposura nggambarake kalmoto negara Ngastina bakal katempuh peperangan ingkang langkung ageng. Datan kacarita denya muja semeti nenggih kang medal Paseban Jawi. Nalika semana Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ngawe sanggya para Kurawa. Katon kumlawening asta yayah kumlabeting dwaja pating bleber pating bilung galak lir sardula wicri gita swarana. Nyadong dawuhan. Ayo lungguh sendika. Sikira kang bala tumingal campuh prang samya medale lir tatet wilating koto danyangkung mek ngoncang nitiki
benjing sangaji micil lati nyong dali pupus dosa Surawilaga kaya buta singa regel pasti jangga dendanya opma ngambak boyo Mohon ingkang putra Banjar Junut tumuli nyadong dawuh dhateng ngesanipun Paman Sengkuni Paman Arya Nungsung Werta Man Sengkuni Nusung Werti medal nglatar Man Sengkunar Nusung kabar kula nyadong dawuh wonten sanipun Paman Sengkuni kados pundi dawuhipun Koko Prabu Duryudana nyadong dawuh man Paman ingkang putra Bono keling nyadong dawuh Bambang Swatama mijang nungsung pawarta kula nyadong dawuh paman kula nusung pawarta dhateng sanipun paman arep Arya seng iya kowe arep kandha apa Nger Dursasana yen kandha mbok aja saur manuk alon-alon nungsung welta man nah kaya iki rak luwih cetha dos pundi dawuhipun Ka Prabu Kapalingna dhateng ingkang putra Durmagati iya mengko rak diparingi dawuh mula kabeh padha ngrungokake man nusung werta manarya nusung werti man senguni werta werti man kula ngaturaken Hermina Kaca tegese her banyu mina iwak kaca galak-galakane iwak teng jeron banyu tesih galak Tirtanata yen mijang nusung pawarta kula ngaturaken Sarpa Mandalika man tegese apa Swatama Sarpa ula manda mandilika galak-galakane ula sing mandi galak Swatama yen mijang nusung werta Kartomarma ngaturaken Sarpa Mandalika ajare kuwi ndeke Swata inggih nang tunggal Sarpa ula manda mandilika galak-galakane ula sing mandi galak kula Gandharwa Wangsa Jalma man apa Gandharwa Wangsa Jalma tegese apa Gandharwa buta mangsa mangan jalma menungsa galak-galakane buta mangan menungsa tesih galak kula yen mijang nusung pawarta man ngaturaken Catul Wanala Ugem apa Catul Wanala Ugem tegese piye catul papat wanala kethek ukem wowohan galak-galane kethek papat nglubung wowohan tesih galak kula yen mijang nusung pawarta inggih glo Dursasana Tirtanata Swatama Kartomarma Citraksi Citraksa Durjaya Durmuka Durmagati glo kula man wektu dina iki marmane adoh kowe tak awe cedhak sangsaya tak wraketake mergono gawe parigawe kang posik gati kowe kabeh supaya bebarengan ngulati marang lakune Bratasena Aryasena nggone bakal saguh babat alas Kandhawa Prasta utawa babat alas Mertani mergo dheweke kumawani babat alas Mertani iku mengko kanggo sulih salira negara Ngastina sigar semangka dadi Ngastina dikukuhi mengko para satriya Pandhawa dimen mapan ana ing Kandhawa Prasta ya tlatah Mertani dandana sira wang-wang makutha majuru jungkung pedang nyori sang surati mantra sinungkang mangonjo-konjo Enggir aja enak kapenak ayo dina iki budal ora padha nggugu karepmu dhewe. Sentika kanca budal. Kanca budal. Tatananing para prajurit diatur sing becik. Diatur sing becik, Nger. Aja padha pating clomet, aja padha omyang gumuruh saur manuk. Nggih. Ngarang Kurawa kuwi sangel. Mangsa bodho nggonmu mernata, Nger Swatama.
Wektu dina iki kabeh prajurit ndak pasrahake marang jeneng para Gandang janjam kuning sarenteke smarandana bunga-bunga yen pinopong ulate sada belalak wajahnya esmo mancal esmilirana pas madu wong bagus sinangga rukma Enggir Dursasana Goloman Jayajatra sing padha ngati-ati nggonmu siaga yen perlu kowe kabeh nyawisake uba rampening paprangan jalaran kurang bejane engko ana moga-mogane Bratasena sing bakal dipaeka lan diwenehi daru beksi dening Kakang Durna tak pasrahake marang jeneng para kabeh. Sendika ngatos-atus. Ampun kuatus man. Mangke kula tanggel jawab. Yen pancen kowe padha tanggung jawab sing padha paetna ngati-ati. Sampun rampung. Aswatama denya dawuh mreng prawatya rakiting prajore cikra nayaka ngayahi karya rindu mepur maka wur-wuran tengarening ngejudhik kong maguru koso swara tataklir butula para panjriting turang koesti rekata ingkang bojo layu sebit Dursasana Goloman ayo nggir wektu dina iki aja enak kapenak aja nggugu karepmu dhewe wektu dina iki barisamu budalno sendika terang dawuh pengendikanipun Paman Sengguni sampun terwaca kula nyuwun pamit sing paetna ngati-ati nggih
pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang nesep madu tanpa tala ana pandhita kang bos limpat parama widyeng sunyata mawayu-ayu jana tungsit Aliloko swalo gimbal gamanaga pulungana prit kantil bunte gondok lumayar Sena anakku lanang wong bagus jentara nggir Durna bapakku apa kang dadi sedya dawuh Rene jeneng para wis saguh netepi perjanjen anggone bakal tumeka ning alas Kandhawa Prasta babat alas Kandhawa Prasta iya pancen aku ora bakal cidra ing ubaya Durna bapakku banjur kepiye saka pamrayogamu nah saiki ngene ya Nger wektu dina iki kowe tak wenehi inuman kang mengko supaya sumringah awakmu lan tambah daya kasantosanmu nggonmu ngleksanakake babat alas Kandhawa Prasta ya alas Mertani banjur karepe Durna bapakku inuman nopo iki sing ngracik wong atuamu aku srana jejamu sing kuat sing sehat marai bontos tatak tangguh tanggon apa kang dadi panjangkamu yen ngono wektu dina iki paringno apa jetane inuman kang bakal tak wenehake marang aku Durna bapakku tampanana kula Bratasena Raharja mangsa bodho Rikala semana Raden Bratasena ya Raden Haryasena wis nampi sabdanira sang tapa Begawan Durna kocapa kalamun kacandra wujuding inuman nulya nyandra wujuding inuman lan anginum wujuding inuman kang sampun kacawisaken dening sang tapa Begawan Durna candrane anginum ingkang sepisan kang winastan Eka Padmasari kaping pindho Dwi Amartani Tri Kawula Busana Catur Wanara Ukem Panca Surapanggah Sadguna Paweka Sapta Kukila Gaya Asta Sacara-cara Nawa Yaksa Wangke Dasa Yaksa Mati Eka Padmasari Eka iku siji Padma kembang Sari wis ngarani ngombe sepisan Raden Bratasena kawistara sumringah cahyane mencorong mawa teja abang semu ireng pasuryane kang kaping pindho kang winastan Dwi Amartani Dwi tegese loro Maratani tegese sranduning angga tumeking wonten saklebeting angganira Bratasena
tri kamula busana tri telu kawula menungsa busana kuwi ageman. Ngombe kang kaping telu saya kawistara mawa teja jumbuh kalian agemane Raden Bratasena. Catur wanara ukem catur iku papat. Wanara kethek ukem wuwuhan ngombe kaping papat. Lakune mung tansah kepengin memangan kaya dene Pragusa lan Wanara sing kepengin nyedak marang isine wong-wong lan kepengin dedaharan. Panca Surapanggah, Panca 5 Surawani panggah tatak tanggon. Nginum kaping 5 saya panggah, saya tanggon, saya tatak Raden Bratasena. Sat guna paweka sat wilangan 6 guna tegese budi lan paweka tegese patrap. Bareng wis kaping 6 patrape datan enget Purwa Duksina. Saya sekedhik ngliyer, saya sekedhik bingung datan karaos denya anginum sapta kukila layu sapta tegese 7 kukila manuk layu iku adem kaya dene manuk kang lagi kademen nyekekrek jedindil. Raden Bratasena asta sacara-cara asta iku 8 sacara-cara sak karep-karep ngombe kaping 8 saya suwe saya ndleming ora inget Purwaduksina celadune sak karepe dhewe. Nawa yaksa wangke nawa iku sanga yaksa buta wangke kuwi bebathang kaya bebadange buta nglumbruk wonten telenging Suramadi Loga. Dosa yaksa mati tegese bareng wis ngombe kaping 10 kaya wujuding denawa kang tumekaning pati ora bisa mbobah lawan musik. Kocapa Raden Bratasena sinareng ngunjuk makaping-kaping satemah nglumbruk wonten madyaning Suramadi Loga datan inget Purwaduksina. Kabeh para Kurawa klok. Kanca Bratasena mendem, kanca Bratasena ambruk. Bratasena tumekaning patih, kanca nek perlu Bratasena pateni aja nganti tekan alas matane. Kanca pateni. Ayo, ambantu. Lengeng mudar kowe li
Modar ayo sambato kowe Bratasena sambato Bratasena sambato Bratasena yo kowe tekaning pati lebul papan tanpa dadi kabeh para wadya bala kepiye kanca sing paetung ati-ati Bratasena dilarak yen perlu dicaketake oning sak caketing alun-alun dipaten kanca maju bareng mandang Durna bapakku jebul kowe menehi inuman tak anggap inuman daru beksi kasunyatane aku semaput aku nglumbruk ora ngerti purwa duksina Kurawa ngamuk punggung Surapati karo aku Werkudara Bratasena apa kowe bisa tangi apa abamu ayo tanding tiyasa karo para Kurawa ora wurunga kowe dadi kliliping para Kurawa. Ora minggat aja takon dosa kelakon huncali tungkak jebol pilingamu. Mundur sangka ngayuda mawas pracekaning punang teja diarpa asura kang mangkilat munggih ngakosa Enggir cah Kurawa kula galuh Bratasena dindemi diwenehi daru beksi Kakang Durna ora tekaning pati nanging malah bilaeni ngamuk punggung Surapati sapa sing wani maju mangke kula tandangani wan
Sumangkah anggro sesumbar Lindu bumi kunjing gumaludo kuntur ketup Lumambak penyu kumambang Sang Wisnu arswang lebur jagat umup kang Jalaniti Bratasena apa Kakang Kartomarma Ketok gembel siramu apa abamu Ayo kowe ora perlu ganggu gawe kang dadi laguku jebulane Kurawa cidra ing ubaya babu arep ngopo kowe wani karo Kartomarma rasah kakean muwus sing dadi kasunyatane ora watak Bratasena mundur jaga wah kakean muwus ora berapan suaramu aja takon dosa lakon lebur papan tanpa dadi tiban tanganku mesti temekaning sira merga layu wah Iyeng-iyeng anak-anakku Kurawa Jaya Jatra Kartomarma sak wadyabala tumpes tapis tanpa tilas ya arep muni kepiye-kepiye Karang Sena gagah gedhe dhuwur sing iso nandingi Sena iki sapa ora ana liya sing ngembari Sena iki mesti Dursasana dur kula maju oleh mungsuhmu gagah gedhe dhuwur wah mangke kula idak-idake Sena aja girang-girang gemuyu tanding karo Dursasana lakon jambak rambutmu candhak tanganku kempit gembret Kariloke kepethuk padha jarote ayo tanding tioso karo aku lengeng sing dadi kasunyatane wah kalah kendel isin nyo pilih ana awakku
wedi marep yo tak mungkur. Ayo milio saka ngiringan adu arep. Ayo tanding tioso karo aku sing dadi kasunyatane. Yo. Nyo pilih ono. Ora krasa, ora krasa, ora krasa. Nyo tak mungkur le. Tak mungkur le. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Kowe njaluk tak wales. Yo aku walesen. Candyak banting tapok